Dikirimi lagu sing kaya nang YouTube Mas Tejo. Asik. Ayang. Oh iya. Yo, Relista lagi. Yo. Rembo. Lare Menghibur ibu-ibu kus kongguli sedaya. Cantik-cantik ta? Iyalah. Salah mana? Yo. Ada Rembo Music Audio. Ijen Bapak Pala. Monitor kebuka ya bos. Oke, Rembo Audio. Mas wong ayu tak jaluk bojo jelen katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Senadyan donya ora bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mring kang Mas mustika ning ati tungaku siji tresno iki abadi dewa ning asmara warna anggon kula tresno datang endah saking Jogja tamu-tamunya Pak Marijo Sugeng Santen. Sesajen Dio ada Dimas Tejo, ada Mas Joko. ada Denini. Masuk. Ben lu keluarga. Mas mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi dewa ning asmara bersama Mas Tejo. Niki suantene Pak Agus lho, Pak Polo lho. Niki sing apik lur. Awo. Aha. Bodis music. Walk.
Niki sing apik mike lho, serius kula nggih. Sing apik Dasare mic-nya. dasare Pak Polo ya pinter kok swanten iki Nggih. saya.